Nggih, kula milo tambah segede Pak nggih. Nggih, Pak. Kalau mau Mbak Lina. Silase niku cocok kangge daerah-daerah lahan kering kados Grabagan. Tujuannya ini kan proses hijauan bahan baku ini kan katanya wonten pas musim hujan toh. Biasanya tiang tani tiang Grabagan niku ling musim kemarau wadah truk damen munggah saking isor. Biasanya yang ketiga niku lihat yang Grabagan rata-rata sapi mangan sapi, gitu betul? Sapi mangan sapi. Nggih, sapi mangan sapi. Terus jenengan wonten kesempatan wayah rendeng niku melimpah, Pak. Limbah napa? Tebon. Lintune tebon napa mawon. Nggih, tebon Kula niku mawon. saged. Lek jenengan gadah galengan diciri sukut gajah. Lek wayah ketiga kan sukut gajah alum. Mati nggih. Jenengan gadah napa wau sing diparingke materi saking Bunina kalau wau cocok. Tujuane napa? Bunina kalau wau napa? Untuk dadosnya pinten Bu? 2 minggu nggih. Terus 21 hari. 3 minggu. 3 minggu nggih. Terus sampai 1 bulan. Sebetulnya selama anaerob selama tertutup sampai 1 tahun tahan. Jadi kan boten apa-apa boten sabuka wayahe mriki kan rendingan nggih. Sampai saulan kok jeno pakanan. Jadi kan tasik jadi kan tabungane jadi kan iku boten sah didamel ngentosi le sampai boten enten pakan ten Grabagan. Terus seandainya sudah pernah diambil, Pak? Napa? Ditutup mana? Enggak, ini kok sebetulnya 1 bulan itu pun dadi, boten apa-apa pun dadi. Tapi lebih awet, anaerob niku pun awet. Tujuannya napa kok Pak Igi ngomong niku kan rupane kan ora hijauan. Jadi Mbak Nina kan ngomongnya hijauan. Nggih, rupane coklat pada dide, bukan nama hijauan. Tapi tujuan silase biarpun warnanya coklat tapi nutrisine sami engkang hijauan. Sapi untuk apa? Nutrisine benten kali sing pakanan garing Pak. Berarti nutrisinya tetap sami tapi tahan lama. Itu. Nggih, niki cocok monggo jenengan sakjane sing paling sae Pak ndamel gentong plastik drum ijo Pak. Karena ada banyu 5.000 cocok. Biru, Pak. Toron kanggo dia ada banyu. Nah, iki wonten tutupe lebih aerob Pak. Boten nanti kebocoran saya yakin. Gawe kuwi Pak, apa? Saged penting mangke ditutup paling kan. Nggih. Ndamel gudang nggih saged. Kayak Pak Witono gawe komodin itu Pak Witono Maleran. Nggih. Rumiyin Pak kata sing program pemerintah bantuannya mesti drum biru nih Pak. Nggih. Lebih niku ketinggalan cuma drum. Niku muatane sing jenengan puniku paling kok dados tengahe mboten enten niku. Sing jenengan intak-intak. Jenengan rapeti semua tak kata. Dan jenengan plastik niku konten kerugiannya pasti ngobos. Tak rapat-rapeti. Sobrok ae. Tetep konten ngobos sedipun. Sobrok Pak. Nggih. Wis monggo sami kalih Bekasi nggih. Kedai jenengan nyicil Pak. Liwaye ketiga kan tiang tani mriki kan kathah nganggur nggih. Mboten nggih mboten. Kata jenengan lek gadah rumatan lembu, tletongnya monggo didamel pupuk pun diparingi materi kalau wingi kadeng Pak Patono. Jenengan nyicil wayar rendeng arek nyembaro. Nyicil kowaan niku sae tandurane sami ngurangi yomo penyakit laporan karena kebanyakan apa terus Ibu Yuli tiang ngandung niki menggunakan tasik pupuk mentah. Mentah dong, boten napa-napa lek sakjane lek ilmune Pak Igi. Apokate dipupuk mentah tapi disemprot. E4 nggih Pak Igi nggih. Nggih, itu kan mateng. Iki tetep mateng. Ngoten. Jenengan mentah boten napa-napa make disemprot dengan Ibu E4 dicampuri tates sebu boten napa-napa. Lek Pak Igi biasane ngono ning apokate dikait lentik mentah paling disemprot fermentasi alami ten isore apokat. Nggih sae. Monggo jenengan iki kula cuma nambahi sedikit nggih. Monggo mangke Ten kabeh jago. Matur nuwun ditebas iki. Apakah misalkan membuat kotaan seperti
Dingan gitu. Kolak. Tapi bisa menutup rapat. Entah pintunya itu dikasih karet atau Bisa malah bagus. Lek peternak besar itu kan pakai kotaan gitu. Hah? Dingan. Pagi di. Waleran. Nggih pagi waleran, terus Pak Witono kan omah gede. Di dhuwure nggih didak ngeten sami bisa. Ngeten Pak nggih. Nggih kaya pesen lho. Nggih. Ditutup plastik biasanya. Jenengan kada kan damel Ngomong aja dangi ngono. sing napa silase niku kan damel nggih saged. Ngono. Namine silase Nggih gudangnya Iya, jerami. wah Hasil jerami dengan bahannya sakit. Nek jenengan tumbas damen, lawange ini plastik. jenengan sakit damel ngeten. Amine silase jerami. Jenengan semprot niki napa? Niki sakit. Empat tenak tambahi garam kali tetes sebu bisa saged kali orea. Itu kok pakai ori ya? Nggih, pakai orea untuk tujuannya nopo? Untuk melunakkan damen. Kandungan jerami niku kan wonten liline to, Pak. Gitu. Supaya lembune jenengan niku untuk mangane lancar, vitamine kadang jenengan harus menghancurkan lapisan lilin wonten jerami. Niku damel lalu kita tambahi jenengan apa? Tumbas damen, jenengan semprot dapat orea. Orea ini butuh kadang-kadang paling sakit itu cuma 1 kilo orea ini. Kalau jenengan pulang itu orea ini jenengan kuwaya sapine mati, Pak Okta sih pulang. Bener Jadi kangku Nggih 1 kilo. Kali iki dedake nggih. Dedak atas sebu jenengan semprot. Dedake dia sepiro ini kan mengurai. Makanan Pak, makanan. Pil to. Jadi empat. aku tapi rawan. Nggih, damen ijo langsung dimasak. Tapi kudu air, Pak, tetep dibungkus terpal rapet. Itu Pak Uta, perbandingan hijauan 100 kilo. Sampai air itu. Tapi kalau kering itu kan hijauan itu ketika kering baru dikomentasi itu kan Sebetulnya toyo niki kan boten paku, Pak. Ngoten nggih, sebetulnya Mbak Nina. Niki kurang lebih. Secukupnya bisa. secukupnya ya. Kurang lebih boten paku. Tergantung bahannya Pak. Bahan kering tidaknya bahannya. Gitu. Nggih, sebetulnya kula kan materi teng Palaran nggih sami. Nggih. Menggunakan dana desa ngeten Pak. Pak Igi Palera kalau wingi. Berarti wong ngenteni. Kula menggunakan panduan Pak Igi. Ternyata kakehan toyone. Nggih, malah kula duburi Pak Namiti. Kok bojone kakek tak nggih. Secukupnya wae Pak Igi yang ngono. Pak Igi Palaran sih kalau wingi kula paling materi. Bahan hijauane kan wis mengandung air. Sing khusus damen, garing, toyone luwih kathah, Pak. Mengikuti mawon lembabane. Terus yang lain-lain itu Kula nate ijoan sak kintal lho, tak paringi 10 liter ngeten. Konyor-konyor, Pak, kata toyone. Kan toyone teles. Le pakane pun teles, berarti niki tinggal saged kurangi. Jadi iki pengalaman kula damel. Berarti kudu mamal. Makmel, pokoknya tujuannya itu kan untuk memfermentasi niki to, Pak. Teles iki. Tiga mikrobane empat itu bekerja roto kan iwak toyo rasa mencoba teman-teman sakit pokoknya ngomel ngoten apa ini bergerak ini apa ini Pak empat makanannya duduk di pakanannya tubuh Pak Jadinya sama seperti kompos. kompos ya sampai kompos dulu ini Jerami bahasa iki kan termanya jerami iki tuku sing ngene. apa? Jerami bahasa di Hampir sama dengan ini ilmu sebetulnya. Tapi untuk 1 tahun jenengan aerob, jenengan lipun boten pakan, jenengan buka boten napa-napa. Tapi dengan syarat lipun dados lan jenengan badhe maringke telembune kedah diangin-anginkan dulu. Memet jenengan pakake mbok digabur. Diambusin lah. Diambusin lho. Nggih, hasil lembune. Nggih, terus gak sedaya lembu lho, Pak. Nggih. Jenengan udah memiliki dados kula nggih praktek Palaran Pak bumi wong-wong tani kadang mboten ngertos langsung mlebu kene gedhong pakane sapine gak tau didoyan kula tuh Pak tak ora ono sedoyan nggih belajari Pak
Jadi kok sithik. Lek mboten sapi pengemukan tetep belajari kok sithik-sithik. Tetep belajari. Pakai kebiasaan. Lek jenengan sapine biasa mangan terus-terusan tebon ijo, jenengan paringin iki mesti gebres. Jadi dipijat sik lah ya. Nggih, jenengan angin-angin. Nggih, jenengan tetep belajari sithik-sithik. Pakai pun doyan karena ini mengandung tetes tebu nggih serabut. Lahap. Nggih Bu Yulu nggih. Contohnya tenabangan itu nggih kate. Nun sewu Pak, saumpami pun dados wonten Nggih. jeruk gentong niku terus dipindah nang ajaran ini mboten apa? Mboten apa-apa. Terus damel malih kan. Damel malih mboten apa-apa aja. Ya ditumpuk nang gudang lah. Tumpuk nggih, tapi datur ke ambat pane Pak nggih. Lese saya malah digendong diangin-angin ngodi. Dikasih makan lebih bagus ngoten kene napa? Nutrisinya ben ora sami dengan hijauan. Tujuane ngoten. Jenengan nahan iki lho Pak, tujuannya kan napa silase? Menahan pakan tapi tetap tidak mengurangi nutrisinya pakanan, tetap namanya hijauan. Mbak Nina kalau mau kok silase hijauan, kok tapi le dadi ora ijo rupane. Tujuane tetap sami kali kandungannya kali hijauan. Nilai kandungannya Nilainya. Sama. Mbak Kune pun begini. Apa? Nggih pun langsung Ayo, langsung praktek praktek. dibantu oleh Bu Nina niku kerja kula. Langsung praktek Pak nggih. Plastiknya Mbak Nina.